Murir seko balik ditiyane kontayane Trisundang Purnama sasi Kilar-kilar semedjane tengah lantar lintang Bima Sekti Awikna mastu promosi jam silat merinjang jagat karono sirang tondo kawisi samping bisono sono sinambung langning blebes tumaksun standon lambang budu jinandro tutur katelo tetulat-tulat merih labden parabdiyo ini sedungu pomo paming skoro karantodiyo tumiying jaman purwo mangga tekapusananing bubut tata ngrembeng merambang matumbo-tumbo marang panggung panggung sang Murwenggata Segebyaru dumadining wayang Purwa purwakaning kondo ing narik aruntuting basa dumengkina memusu rasa yen winarasaya karaos mulat sae ruruhang rasa wani ura ing diri rasa mangsa rumangsani jalma ngilu kaca jarweh musnaku ceng carita becik wis kagelar ing madyaning pagliran ya Gujatri mirsani pagelaran inggih Purwa Surya Candra ndaring nyawang Kartika wis kinarba trateng kangasa sahari ratri angudra bawana prateking tuk sinugilir kemandi temah dadi pitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Rodung lambang karo temang kartaya singrap embun daya Jawa pating krembiya Jatuh patung kutu-kutu alang atuku turun monombyang turun tuyo dadu beranan tanpa wijalan padang terangan senari sanggibang arnawi kang sumur bawani jagat mungging jagat witan mungu-mungu mungging antang abang berkangga lamun kang sayan bilat-bilat bumi ing saya tangus murup sanggibang arako kata sebeblah kanan kira ning abang guys mujenar kapur bawan senari sanggibang basangka tanam tukatan nuju royo-royo manggu gunung kang biru moyo-moyo bojeng gunung kinulan kutanungan siluring para bancana lenggat lenggut pindhane kaja gunung makutha mega prandening mangke Sanggang araka saya tangi saya inggil katon melok sinari jagat durunge gigit papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samiya berwedara bertuju rebodo umum pradiri tatan wonten ingkang amadani kuncara asri tentrem lan ayeming kawontenan wonten ing madyaning padeguhan Karang Kadempel yang dusun Klampis Ireng yang Karang Abulutan prandening mangke dusun Karang Kadempel dadi mujudaken papan ingkang ayem tata titi lan tentrem tebih saking sukar sakit tebih saking rubida sangga para kawula samya ngraosaken tentrem tuwin ayem madyaning batos jernyata tebih saking rasa larang sandang tebih saking rasa larang mangan wontenipun namung rasa ayem sengsem bunga tuwin marem kathah sangjanipun para among kisma among tani mring bebakulan tandurane dukut 1000 tuwuh krembaka panenira melimpah tebih saking ngomong tebih saking mereng tebih saking sedaya sukar sakit ingkang dadosaken kuciwaning manah Sanghyang Pramung Kisma wontenipun namung araos marem lan raos syukur kunjuk ngarsaning Gusti kang akarya loka kathah sangjaning para
Pranatagama ingkang nyata maratitesaken Sangya Darmaning agesang dhateng Sangya para kawula tasih wonten ing pandhawan Klambe Sireng. Sangya para kawula ingkang sami dedagangan kulake bisa murah andale bisa larang pramila dadi tentrem madyaning kawontenan Klambe Sireng. Kula mangke sang Nayanta kaya sang Semar Badra ingkang wis lenggah ing madyaning pendhapi padukan Karang Kadamel Siniba kang putra sang Lurah Bagong. Ijek suwe apa reng ngene iki? Isih menengo wae. Nglangut. Ah iya sabar kok. Do ngantuk kabeh kok. Ora, nang mengaman wis do turu kok. Oh iya saka. Turu nang bis. Ayo saka to. Ah iya. Kowe dangko aja disampluk kok ndak utah lho reng. Ora, wis aku iki santai wae wis. Sik matur apa perlune kok. Ah iya. Mentane iringane meneng iki sik ya. Ah iya. Drang. Bapak kowe Apa? nyugata kanca-kanca nganggo dusbok. Ah iya. Ayo kanca-kanca ngelih kok ya. Aku ya ngelih sana. Oh iya. Ya kok kayak medun kayak madang. Iya. Ayo banter ke yo. Di dulu. Ah. Thank you.
tinon ning masewakan busana sutra kang maneka warna Puspitenggo Jana Yang mansra Sarwarokmo Rangking manik loro Narawata Obro prabanya kang sumirat Kenyareng Tejo Semadi lelewaran Lerkilat sisiring kadet sisiring kadet Wimpo kekondo Tiuping ma aroto mantu saparan mangambar kongas ngepuki madyan ing pasewakan Kekuk satuli tombel Trole ora pati nduga mono iki dina minggu-minggu kaya ngene wayahe Bapak Sare merga minggu kuwi prei sak kabeh-kabehan mongko ora biasane aku ki nampa suwane bocah-bocah kadang kala nek sowan kuwi mesti ngabari sikik ya mongko iki ndadekke bingung iki bapak lagi wae blonjo saka nyegat bakul sayur iki cah telu kok doting jeruntul sowan ning pendopo
Dole. Sowan ning ngersane bapak mongko sing lungguh ning ngarep dhewe Bagong. Mongko Bagong ki anak ragil. Lah kok wani ngungkurke karo kakangne mbarep Gareng. Gareng padha kanthi slamet sowanmu Dole. Lono namit masang kaliman tabit tinebena ngilodun itu maweng tawang tuwang linepatno ing tolak manu Pak. Pareng pamujinipun bapak nimbali karo Nala Gareng sowanku didangu Pak. Antuk pangestuning dewa lan dongane wong tuwa. Sowanku ora nalangan suwiji apa Pak. Ya mung aku ngatur kesembahku katura wae nang ngersaning bapak ingkang Dahat Sinudarsana. Ingkang sak mengko wis kepareng nampa sowane Nala Gareng. Iya Pak Tompo. Pangestune wong tuwa wae tampanana Dole. Nun inggih sampun sanget anggen kawula pundi. Petruk padha kanthi slamet sowanmu Dole. Pinayungan ing kawidatan ring Sambikala tebih saking Rubeda sowanipun ingkang putra Pak. Nadyan aradi randhat ngen kula ngaturaken merga niki wau ning atase ming Panakawan le sibo nganggo gending jangkep. Ning ya ora apa-apa ya Pak ya. Ora apa-apa. Kuwi ndadekke nilai plus kanggo awake dhewe. Lha inggih. Bektiku katur nggih Pak nggih. Tak tampa Petruk. Pangestuku tampanana. Nggih Pak. Pun kula pundi ndadekke jimat. Bagong padha slamet sowanmu Dole anakku cah bagus. Newang sukmana mangadili nuwe. Ana pracekaning wang. Kuwi ukara apa kuwi ana pracekaning wang? Ana sasmentaning sun jagat. Wasesaning Bathara bawana langgeng sinunggih tatanara. Bojleng-bojleng iblis lanat padha kan. Matur nuwun ya Pak ya saurunge gandeng aku ki anak ragil ora kok teges aku ninggal Subasita ngungkurke kakangku. Ning anane aku ngungkurke Gareng karo ngungkurke Petruk kuwi merga pancen sing Dewi Gati arep matur ngersane bapak kuwi dudu kok Gareng karo Petruk ning sing arep duwe atur sing arep tak sampaike ngersane bapak kuwi aku. Dadi wis ora apa jeneng lumrahe apa jamak lumrahe menungso. Yen to aku sowan ning ngarep dhewe ngadhep ning ngarepe bapak. Ora apa-apa. Yen ngono kowe ngungkurke kakangmu ki merga Pak. Merga sing Dewi Gati aku dudu kok kere-kere loro iki. Kurang ajar, Truk. Apa? Wong kono ya kere kok ngunekke kere kaya ngono. Lah nek aku ora sugih. Ya. Sugih ki tegese sugih rasa panarima karo kananku sing kere ngene iki lho, Reng. Ya wis ya. Padha wae ora. Penting gleleng kok. Sowanku ora nalangan suwiji apa, Pak. Ya mung aku ngaturke sembahku katura konjuka ngersane babe hutan. Kurang ajar babe kok babe hutan. Ya. Tak tampa Dole ora liwat pangestune bapakmu wae tampanana. None nggih sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat paripe dayana ning kasantosan lair lan batos kula, Pak. Iya. Sowan wong tuwa kok ming nganggo kathok kolor. Monggo mesti bapak kuwi nampa tamu paling ora dewan, paling ora bupati, paling ora camat. Lah kowe sowan ning ngersane bapak kok kowe ming nganggo kathok kolor. Niki kula bablasan saking Pak. Kula wawan rak pun mayang. Ngaten Kek kula niku ndelalahe mboten beto salin, surjan wiyaga kula nggih mboten numan. Dadi kula pun mligu ngaten mawon kula malah sekeca malah silir. Kelan kula mriku ingkang mempelopori wayang limbah menika. Nika kula. Iya, nggih. Lah banjur pripun, Mak? Kaya sing wis tak aturake sebabe kowe ngungkurke kakangmu loro kuwi merga kowe Dewi Gati sing arep aturke ngersane bapak. Nggih. Lah
Nek pancen sing Dewi Gati kowe ngopo kowe dadak nganti kakangmu sak kloron suwaning pendhapane bapak. Nah, iki ngene. Ora sabasa wae ya, Mir. Sak karepmu. Nek ana walat ya sandangen dhewe. Ora. Aku ke lelanange jagat lan curing bawana. Dadi aku sengara apa kuwi kuwalat karo bapak. Mergo aku ki wis ora ana sarif sikune, ambek duraka karo Semar. Ya sak karepmu. Ning ngantase aku Dewi Gati dhewe ngersane bapak. Ngopo kok aku nganti karo Garing karo Petruk tak jak sowan mrene iki ngene ya, Pak. Bapak ki nek adat saben nek anak-anak mara ki mesti ngingoni. Mesti aku tok gaweke sop. Sambel bawang, sego, useng-useng, tempe garit. Kuwi mesti komplit dicepake nggo nyuguh anak-anak. Lah gandeng iki gareng iki kanane agek keterpurukan ya Rek ya. Heeh. Bojomu mulih ngalor wis suwe to Rek? Wis suwe, Pak. Aku ki nganti mangane paribasane adol barang-barang kok kemah ya anakmu kae dolen. Hus. Anak ditresnani kok kon ngedol. Aku lothong to. Parake ngalor kono. Lambemu ora. Lah niki gareng iki wis jarene pun 3 dina niki mboten mangan. Mula awake nganti kuru ngaten iki. Kala menjinge nganti ketok. Kacamatane nganti logo. Tak karepmu gong ora aku ora caturan karo kowe ora. Lah gek Petruk niki nggih kanane nembe nelongso. Petruk kene ngopo? Biasa. Pinjol. Nek kowe kok konangan bojone kok. Bayaran semengi dijaluk sing wedok lha ndi Mas bayaranku? Aku ora. Lah sing dike alasan iku kula. Nggo alasan piye? Lah nggo alasan kula dijilih Bagong arep iki. Nukoke susu anake. Lah kok kula sing dike. Lah gelem ora gelem kula tampa. Bocah ki nek bedagalan merosal pakartimu Petruk. Ngapunten Mak, kula utang budi karo Bagong. Nggih. Aku utang budi karo aku terus kowe terus. Iya. 800 lho. Iya. Ya ning aku ngaturke panuwun Gong mergo rumah tanggaku slamet mergo tok tulungi. Nek aku ora perhatian karo kowe sing ora nyawiji ta kowe saiki. Iya. Aku matur nuwun banget, aku matur nuwun. Aku utang budi karo kowe. Ora mung utang budi, utang det bareng kowe karo aku. Gek nyelengi gek nggo nyarutan ning aku. Iya. Sesuk tak saur. Kowe iki wis bola-bali ya gawe kasus pinjaman online ngono ki aku sengit banget ta. Iki diseksani Pak Kapolsek, diseksani Pandan Amil dan saenturune kok kowe tumindakmu kaya ngono kowe engko tak ringkus tak tinggal ning kene kaya kowe. Aja, wajar wis ora. Lah engko nek aku tok tinggal kene terus paket-paket sing urung tak iso tak terkene terus piye? Ayo gendani anakmu ngono kaya. Anakku ya isih cilik kok. Bojomu? Bojoku ya sing ora gelem. Ayo mulane sesuk nek sing primpen. Nek ora kowe nyilih jenengku kowe wis mati lho kowe. Iya matur nuwun. Lah mulane iki kula nganti kalih kakang-kakang kula loro niki mergo menungsane niki kanane nembe mesake. Pagi mesake. Nggih. Ajeng kula jak mriki niki mengke sisan bendo nyuwun seserepane Bapak. Menggah kados pundi? Anggenipun Gareng kalih Petruk niki apa ya cara dene entuk sasmitaning gaib. Ngomong apa ta kowe iki nek ora ngerti artine iki rasa sok basa. Sasmitaning gaib apa? Sasmitaning gaib kuwi bisikan sing ngersani sing kuwasa. Oh, mboten. Supados saged pikantuk siraman rohani karo apa sing dirasake anak-anakku. Nggih, Gareng karo Petruk pancen lagi diuji. Mbuh ekonomine mbuh batihe utawa rumah tanggane ya wis engko tak wenehi dawuh Role. Ben kowe iso nampa. Nggih, Pak, nggih. Nggih, Pak, matur nuwun. Lah, nek kesusahane Gareng karo Petruk kaya ngono mau terus kesusahanmu apa, Bagong? Kula. Heeh.
Nek kula angsal jujur lho niki. Piye? Kula bar nilepke bayaran iket nggih. Iya, Go. Tumindakmu ki ora prayoga. Ning ra kula entuk dit ngono. Aneng mboten kula pikir wong pun rampung pun kula tamboki. Sing kula tilepke niku pun kula balekke. Ya syukur. Enggak, kula niku wong sugih. Iya. Panjer sing wingi manjeri kula niku nggih dereng kula gunakake. Iya syukur. Lah nggih. Lah banjur apa wigatimu? Matur ngersaning Bapak. Cekaos kemawon nggih Pak, mboten kula tutup-tutupi. Iya. Wontenipun kula santersanipun Bapak menika kula ajeng bangun desa. Mergo teng pamflet, teng poster pun diterangke nek kula ajeng bangun desa. Iya. Kowe arep bangun desa? Nggih. Niki kula pun miwiti dalan pun wiwit kula bangun. Iya. Kula jembarke. Heeh. Terus pinggire kula nahi apa jenenge? Drainase. Drainase ki apa? Drainase niku sing niki lho Pak, WC umum. Drainase kok besum. Drainase ki apa? Penyerapan air. Apa terus sing got itu? Selokan. Kok drainase kowe ki ora. Nah, selokan Mataram. Selokan Mataram adoh men. Sing pinggir kula nek selokan, dalan sing maune lebare ming semeter setengah dadi kula lebarke dadi 50 cm. Iki ora jembarke ning malah saya ciyut ya, Gong. Hah? Saya ciyut. Jare nek saya ciut malah saya. Apa jenenge? Lambemu kowe ora. 5 meter kok, 50 cm. Lah niki sing dadi PR kula, sing ajeng kula nyuwun pangestu kalih Bapak niku anu, Pak. Piye? Niki pun 50% pun wiwit kula bangun dusun kula ing Janaloka menika. Pun mulai kula bangun, dalan nggih pun kula cor, warga kula kerahke kerja bakti. Iya. Kula bayari. Makane do semangat banget. Cor teng dalan sing kula bangun niku antawisipun kandelipun 20 cm. Awit menika sampun kedah menetapi standarisasi saking pusat. Nek kandele cor utawa aspal kudu ora kena kurang saka 20 cm. Mula niki kula kandeli kula gawe 20 cm. Iya, apik. Apik pol kok. Lah niku anu rencana kula. Ya, terus karepmu. Lah, infrastruktur nggih pun kula bangun. Gapura nggih pun kula bar kula gaweke. Warga-warga sing omahe dereng dilepa pun kula lepa. Kula tukoke semen. Kula dhukke anggaran saking pemerintah. Utang mboten napa-napa. Sing penting kawula kula iso rahayu, kawula kula iso ngrasake urip sing kepenak, kawulaku iso ngrasake apa kuwi jenenge? Truk apa jenenge truk? Lah mbok kowe sing arep ngomong kok takon aku. Iso ngrasake urip sing apa lingkungan sing resik, aman, damai dan tentram. Rahayu wilujeng kalih sambi kula to saking Rubezo. Lah, sing ajeng kula suwunke pangestu kalih Bapak. Kula niki ajeng pados sumber air, Pak. Kowe arep golek sumber air, sumber banyu. Heeh. Mergo sing dadi kekurangan teng dusun kula niku bloko mawon, mboten kula tutup-tutupi. Ben mengke nek kula matur kalih Bapak, sampeyan matur ning Pandhawa, ben Pandhawa utawa pejabat-pejabat ngamarta ki ngerti pirsa terus sak mangke inggih menika para Pandhawa saged sak biyantu karo kawulaku ning dusunku ben sumber air bersih ki iso terlaksana ngono lho, Pak. Ngono. Heeh. Saiki kekurangane ning dusunku ki mung siji, sumber air bersih. Lah, ngendikane para winasih, ngendikane para sepuh, nek arep ngudi banyu sing resik, nek arep ngudi sumber netra toya. Netra toya ki apa? Mata air. Mata air ya matane ora usah dibasake. Amen sopan kok, karepku arep mbudaya kok. Ben ketok jawane. Iki lho Jawaku ndi Jawamu. Oh ya. Kula ajeng golek niku jenenge sumber banyu. Lah,
syarate kula entuk sumber banyu niku nek miturut sasmitaning dewa lho niki. Sasmitaning dewa piye? Niki mboten ngangge anjir ingkang Puspitara mriyen. Ya nganggo ya ora apa-apa. Oh nggih, kula tak nata ati. Merga sasmita saking dewa niku sasmita sing luhur. Iya. Sasmita saka dewa kuwi ora iso disepelekke, ora iso dianggep enteng, ora iso dianggep remeh. Mula kula tak nata ati kula sik, nata pikiran kula sik ben mboten dona dungkap anggen kula nyampaikke teng Bapak. Oh. Lang-lang ramyaning kang driya liriwang candra. Katawangan sumu ing tias kato ritan alimut kabiarsaning rojit remeng driya nawung kakawunging Hyang Wisesa tanana kang kuciwa raras wis satata to Le. Mpun Pak pangestunipun. Sasampunipun kula sekedhap kula lampah Mediatek. Mediatek iki apa? Tapa ke lho, semedi, meditasi. Oh iya meditasi. Kula lampah meditasi temah weteng kula krasa wareg. Hubungane apa meditasi ki nggo pikiran karo rasa kok weteng iso wareg. Pikiran kula ayem, raos kula tentrem, Pak. Ha iya, Gek matura. Kula entuk wangsite dewa. Nek sak mangke kula kelakon leh kula golek sumber air, sumber toya. Lan sak mangke badhe kalis sah sinampurna 100% pun mboten wonten kirange anggen kula mbangun desa menawi dipun bantu lan dipun sekseni kaliyan inggih menika para sata Kurawa. Kosik Pripun? ning atase kowe kuwi nampa sasmita saka dewa, lah kok teko dewa ngandhake yen to isane kasembatan lehmu mbangun desa yen to dibantu karo Kurawa cacahe 100. Nggih, kula dhewe ya bingung. Ning atase Kurawa niki kondange akeh do nyebutke lho, Pak. Iya. Kurawa niku wong sing merosal pakartine, Kurawa niku sing watake angkara, budine nista, pambegane candala, rupane ya ala-ala. Enten sing umure isih 15 tahun ning raine kaya umur 70 tahun, enten Kurawa niku. Enten sing celat. Mboten iso muni R. Angger muni lagu napa? Apa? Mun request Jaipong iki arep dikendangke langgam apa arep dikendangke Jaipong? Ngoten niku Kurawa enten sing muni ngoten niku. Iya. Kurawa niku wis pokoke leleteking jagat. Mula wonten ingkang sampun dipun serat wonten ing critaning jagat kondange ngakeh nyebutke pecahe perang donya sing kaping 4 perang donya gedhen.
inggih menika Pandhawa mungsuh Kurawa. Nalikanipun sami manggih lelampahan perang gedhe Bratawuda. Apa? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Apa nane wuda? Lah iki. Bratayuda Gang iki dikandani aja ngeyel to. Nah, perang ageng Bratayuda. Menika Kurawa ngendikanipun umpami nek di logika Kurawa niku wong elek, Pandhawa niku wong apik. Lah. Apa ya? Ambuh kowe sing arep omong kok. Pandhawa kuwi dianggep apik lan Kurawa dianggep nista. Mergo pakartine para sata Kurawa. Lah niku sing marai kula bingung. Ning atase Kurawa niku cara dene mung suwe awake dhewe. Mergo awake dhewe niki golongan Pandhawa. Iya. Lah kok malah Pandhawa njaluk tulung karo Kurawa, napa mboten mengke malah dipun jlomprongke? Ngene ya to, Le. Pripun, Pak? Sing jeneng dalan kasembadan kuwi werna-werna carane lan werna-werna seranane. Lire piye? Ayo lire mergo ngene. Gusti kuwi wis adil karo titahe. Gusti kuwi wis ngukur marang kabisane titahe siji lan sijine. Nggih. Dadi mbok menawa dewa paring sasmita karo kowe supayane kowe njaluk tulung, njaluk paseksen lan sak biyantune para sata Kurawa kuwi mergo mbok menawa lho, mbok menawa. Pancen Kurawa sing iso merantasi gawemu lan mbok menawa Kurawa wis dipasrahi kewajiban saka ngersaning Gusti, ya senajan to patrape Kurawa kuwi nista, ning nek pancen Kurawa nampa dawuh kewajiban saka Gusti dadi lantaran murih kasembadan sediamu, tak kira ya bakal kelakon wae. Ngaten? Iya. Dadi niki kesimpulane, ayo kepiye seranane? Ya mung nuhoni karo dawing dewa. Nggih, kowe sowana ning negara Ngastina, njaluka tulung ana ngersane Sinuwun Prabu Duryudana. Merga ngene. Senajan to Kurawa kae nista, senajan to Kurawa kae diarani wong jahat. Ning arak ya sak iso-iso, sak mesti-mesti Kurawa kae ana apike. Lire ana apike, Pak. Teges ana apike kuwi Kurawa isih iso nutupi marang eleke ning ngarepmu. Nggih. Terus lah nek kowe wis sowan ning negara Ngastina, mbok menawa lho, mbok menawa ana lejaring ati, lejaring penggalih saka Sinuwun Prabu Duryudana, Kurawa satus diboyong ning dusunmu, ya ning Karang Kadempel, wekasan kowe kasembadan lehmu mbangun desa sartane kasembadan nggonmu golek apa mau Netrataya. Ngono ya, Pak ya. Iya. Lah terus kula iki apike kapan nek ku arep sowan ning negara Ngastina? Sakarepmu sak sirmu. Nek kowe kepengin gage kasembadan lehmu ngrampungi nggonmu mbangun desa ya saiki kowe sowanna. Kula ora sranta, Pak. Ora sranta tegese piye? Selak kula ora sabar, selak kula kepengin nyawang kanane para kawula iso mandi, iso ngunjuk nganggo air bersih. Terus karepmu, kula tak nyuwun pamit. Kula ora sah dikancani karo Gareng, ora sah dikancani karo Petruk, ora sah sampean kancani. Kula tak dhewe ijen mawon. Engko nek ana lelakon apa-apa sapa sing nanggung? Pak, piye? Sampeyan aja nyepelekke kula lho. Elek-elek ngene, ndobleh-ndobleh ngene cangkem kula. Pemikiran kula niki cemerlang. Mergo sing gedhe ora mung ndas kula, ning utek kula nggih gedhe. Pramila sampun ngantos bapak nyepelekke kalih kula. Kula diancas gegayuhan kaya ngeten iki merga saka gagasanku dhewe. Merga sepisan aku kepengin nentremke kawulaku. Nek kawulaku tentrem, aku ya tentrem. Mareme Bagong kuwi nek wis ngerti kawulane Bagong iso urip kepenak, iso mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Senajan to dusun kula menika dusun Nuwun Sewu, dusun Plasa. Iya. Lah, ngopo kok kula moh tok kancani, ngopo kok aku moh dikancani Gareng, ngopo kok aku moh dikancani Petruk? Mergo engko nek aku kasil, engko nek aku sukses. Leh ku mbangun desa iki mengko
Nek aku lali karo labuhane Gareng, lali karo labuhane Petruk, lali karo labuhane sampean, kok terus sampean karo Gareng karo Petruk nyucuh aku. Bagong kuwi mbiyen le ngewangi mbangun desa. Sing ketayalan ngrekoso uripe le dek arep mbangun desa ki aku. Lah kok saiki mbasan wis dadi aku ora dinahi opah, aku ora dinahi apa kuwi jenenge bebungah saka Bagong. Bagong kuwi tegese wong sing ora duweni rasa tepa slira, wong sing ora duweni iya kuwi rasa malas budi karo sedulur. Kula mah diarani ngoten niku, Pak. Kula mah disenggo ngoten niku. Kula mah dicucuk karo Gareng, mah dicucuk karo Petruk, mah dicucuk karo sampean. Pokoke napa sing kula gayuh niki nggih kula dhewe sing kudu nglakoni, nggih kula dhewe sing kudu mujudke, Pak. Sikra bala kang tumingal Ranga campo kang samya medale wong lera dadet welateng kota anyewangku mangun sang niti menjang sangat diladenya adale wos Kersa surangga kadya buta sing ngregel pasti Joko Tendanya kang mangambak boyo dereng ngantos paripun sampe Balwacana Kasaru nenggih Sang Kilurah Semar Badrana ya sang Duda Manang Munung ingkang nampi atur saking Kang Putra Sang Kilurah Bagong tinampi satemasak mangke dadi cumeplong ra sing manah nenggih Sang Nayandaka dados sakoling mangke wonten ing pendhapi pandukan Karang Kadempel sumrebak Ganda Arum sumamburat mangine nganti damel kagiat Sang Para Punakawan la sinten ingkang rawuh tatan sanes kejawi namung satriya bagus pengawak tirta Gaya Teja ingkang minggah wonten ing pendhapi padukan Karang Kadempel. Lah sinenta punika sakmangke dipun prisani sareng-sareng kemawon. Ingkang sampun wareng minggah mancat ponconiti mulat sangjaning para panakawan kagiat nampi pisanipun sang Bagus wae. Ana gayah Pak. Iya.
cendak alun tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta sik to. Nggonku nampa aturi anakku maja. Urung rampung lehku matur, urung rampung lehku nanggepi. Lah kok aku nampa daya. Nampa tamu kamangka tak sawang saka busanane iki putraning Nalendra. Lah kok sowaning ngersane Semar rawuh ning Karangadempel kok nyembah Subasitane ganep duweni unggah-ungguh. Iki wong liyandrayan teko nyembah karo Semar sing anakku dhewe karo aku sok misuhi bapakne dhewe. Sapa kowe, Pak? Mbuh. Apa kowe ndek kanca iki? Blas, kancaku ki wong elek-elek kabeh. Kancaku ki sing wonge nganggo kacamata ning mripat karo kacamatane mbok mripate. Dadi kacamatane ku sok nglilipi mripat. Wonge nabuh bonang penerus. Semplok. Heeh. Apa kancamu rang iki, Rang? Ora, aku ora ndek kanca bagus kaya ngono kok ora. Mangka wong loro. Heeh. Nek sing mburi iki aku rupane kaya rasing, Gong. Sapa kuwi sing mburi? Ambuh. Kowe gak sing ngrebab kowe kok udu. Ngrebab kok nyandang patih ki ngapa? Empono golek sampingan. Ora. Kancamu Pak Tru? Ora. Kancaku ki tukang son kuwi kok. Bangsa juragane kuwi si sapa? Blendis. Si Jolis. Si Tohari ngono kuwi kancaku kok. Jenenge, heeh. Lah nek aku kancaku apal kabeh. Lah iki aku ora apal, aku asing. Coba Bapak kon nanjike. Dangunen Pak sowane, Pak. Iya. Nek kira-kira sowane iki arep menehi dana karo Bagong, lek ku arep mbangun desa, iya. Tampanan kanthi becik. Syukur kon maringi sing akeh. Aja gagas bondo. Aku gagas bondo kuwi kanggo kawulaku. Sik, kowe menengo. Heeh. Dangunen nek umpama wigatine ki elek, niate ki ra becik. Menggira ciake dhewe wonge. Iya. Sareh, sabar. Heeh. Aku nek wis kocap ngene iki wis. Iya. Menggeri yen Raden. Lah kok teka sak mangke rawuh wonten ngersanipun Semar Badranaya nglumpruk nyembah kalian kula. Kamangka ingkang wingking menika sandangan patih. Ingkang ajeng kula nuwun sewu. Jengandika menika sinten? Saking pundi papan dunungipun? Nunamit masang kalimantabi tinebina ngila duni dumawing tawang towang linepat ning tulak manu Kiai Semar. Nggih. Sampun basa kalih kula lho, kula niki ming kawula. Nuwun sewu. Nadyan to paduka menika namung suwijining kawula alit.
namung drajating Panakawan nanging sareng kula sumurupi mawi netra jati permana tan mrabeda kula kados dene nyumurupi pangejawanting Sang Hyang Ismaya. Ampun ngaten to. Nyumur wis kamu Sang Hyang Ismadi. Sang Hyang Ismaya. Kowe to, Pak? Heeh. Nggih, sampun ngantos ngalembana ingkang kathah-kathah kalian kula. Mboten kok teges ngalembana, Kyai. Kula menika matur menapa wontenipun? Nggih, lajeng sinten kekasihipun? Nuwun sewu sampun ngantos basa kalian kula. Kusowan kula menika badhe suwita ngersanipun Sang Nayantaka lah kok teka ingkang kula suwitani malah sak mangke basa kalian ingkang abdi menawi sudi mestani dhateng jasad kula putra saking negari ing Wirabraja. Kula menika atmajanipun Nalindring Wirabraja pun Prabu Bakasura. Atmajanipun Nalindring Wirabraja, atmajanipun Prabu Bakasura. Inggih. Ngendi kuwi Bagong? Mbuh. Lor Bandungan ngono mbok menawa. Wis kira. Sing tak pikir ya mengkono. Ngerti kok ya mengkono kaya nek kene sing ana lampune kelap-kelip kuwi lho. Hus. Atmajanipun Prabu Bakasura. Inggih, Kyai. Lajeng kekasih kula pun Bambang Kasduwringin. Bambang Kasduwringin. Inggih. Lajeng ingkang wingking punamit pasang Kalimantan Bidina binung kula dumawing tawang tuwang Lurah. Paring ingkang abdi kepatihan sowan. Kula menika patih saking negari Wirabraja. Kula pun patih Jatiwaluya. Apa Patih Adiwaluya ngono? Wudu. Ngawur ora, Adiwaluya ora mangkat kok wonge. Patih Jatiwaluya. Ki lurah iki. Nuwun sewu Ki Lurah sampun basa kalawan ingkang abdipun Kasduwringin kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Nek saka keparengmu aku ora basa karo kowe ya wis. Aku mung manut karo apa sing dadi aturmu. Ya Bambang Kasduwringin ya Dik Raden Kasduwringin putra ing Wirabraja atmajane Prabu Bakasura tak tampa pangestune Semar Tampanana. Inggih sanget anggen kawula pundi. Lha engko sik sawise satata nggonmu lungguh Kasduwringin ana wigati apa lah kok teka sowan ngersane Semar rawuh ning Karangkadempel. Kyai Semar apa? Mugi dados ning kawuningan. Wontenipun kula sowan wonten mriki menika awit kula dipun tundung dening tiyang sepuh kula. Tiyang sepuhmu ya wong tuamu Prabu Bakasura. Inggih. Jernyatanipun Prabu Bakasura menika sanes wujuding Nalindra limrah. Nanging Prabu Bakasura menika wujuding Nalindra yaksa. Nalindra yaksa lakar kasinggihan mekaten. Bapakne buta kok anake baguse kaya ngono ya, Truk ya. Iya. Ngono kok milih dadi panjak. Iya. Buta wae ndek gamelan. Ndek wayang komplit. Tau tanggo gamelane sarone loro. Sliring kok. Aku nabuh apa masa aku mangan gaji buta? Iya. Tiyang sepuh kula pun Prabu Bakasura menika Nalindra ingkang wengis, Nalindra ingkang kejem. Senajan to anak nanging menawi nggadahi kaluputan kamangka kaluputan menika namung kaluputan alit. Tartemtu dipun pidana pati dhateng tiyang sepuh kula pun Prabu Bakasura. Wontenipun kula melajar wonten ing Karangkadempel sepisan kula badhe nyuwun pengayomanipun Sang Ki Lurah Semar Badranaya ingkang kaping kalih. Kula nyuwun supados sak mangke kula dipun angkat minangka putra kinasih jengandika Kanjeng Rama Semar Badranaya Rama Ismaya ngajeng Sitikung Sititanaya majeng datanpa susi
Mecel tukanira sang Narpati Ponang karot kanan riwe kumri wis bocah ing rawes yen sinapet marang sagedeng urip dadi tahono nuwun sewu menika sinten teka ngadhep wonten ngajenganipun ingkang abdipun kasduwringin kareng ngerti sapa aku kowe inggih mer sing bedhoke digugah ha iya mengawan bareng ngendang apa ha iya kareng ngerti sapa aku men sinten sapa jenengmu kuwi kasduwringin oh ngen kasduwringin arep ngerti karo aku ya iki nek bapak pangejawantaing Sang Hyang Wismaya iki pangejawantaing Sang Hyang Bathara Kala wah Bathara Kala ki diwaning wektu kok teneh diruwat kowe gong ora pangejawantaing Sang Hyang Bathara Kala ora ning senajan to aku ki mung kawula cilik aku ki putu dewa ngono dadi kowe aja waton nyepelekke karo aku nuwun sewu jengandika menika sinten kula nanjiaken asmanipun teka dereng blaka. Urung blaka, merga wong kondang kuwi arang le blaka. Oh inggih. Takon karo aku. Ya iki satriya ing Madukara Raden Janaka. Oh, tak kandhake Ndara Janaka tenan kowe. Ora sida, ora sida. Wong kono ya paling ya ngerti rupane Ndara Janaka ki bagus nek aku mung kaya comberan ngene kok. Raden Janaka menika mboten kados panjenengan. Pancen ya, mong aku du Raden Janaka. Lajeng panjenengan sinten? Takon karo aku. Ya iki Bagong Asmara. Bagong Asmara. Anak ragile Semar. Muni piye kowe mau? Muni piye? Nuwun sewu. Nggadahi gatos menapa kelawan aturipun ingkang abdipun kasduwringin. Sik, ngen. Aku mau krungu aturmu kok sajak gawe ora trima lan gawe ora renane atine Bagong. Niripun mboten rena kados pundi? Kose, aku ki anake Semar. Nggih. Kowe mau muni piye? Kowe muni arep suwita ngersani Semar, kowe njaluk pengayoman ning Semar. Ya, inggih. Sawise kowe njaluk pengayoman, kowe uga njaluk ya kuwi supayane kowe diangkat dadi anak angkate Semar. Inggih pancen estu mekaten. Ora aku tak takon, apa bapakmu kuwi saelek-eleke menungsa kok kowe malah njaluk tulung karo bapakku kon ngangkat kowe minangka anak. Kula menika dipun tundhung kisah saking negari Kuling Wirabraja dening Kanjeng Rama Prabu Bakasura. Awit kula mboten nuhoni dhateng dawuhipun tiyang sepuh. Ya bener, ya bener. Lah wong kowe ora manut karo wong tuwa. Ha kowe ora manut karo bapakmu. Bapakmu dawuh apa karo kowe? Kowe ora mangkat. Ya bener kowe ditundhung kon minggat. Aku ndukung bapakmu. Merga kowe ora nuhoni dawuh bapakmu. Kowe ora nuhoni dawuh bapak kok. Nek umpama aku gelem nundhung karo kowe wis tak tundhung wingi-wingi kowe urip ning kolong jembatan. Ya men. Ah beda, aku karo dhek ora beda. Lajeng kersanipun Ki Lurah Bagong kados pundi? Ha karepku ngene. Kados pundi? Kowe njaluk diaku anak karo bapak. Nggih. Aku ora sudi. Kowe kena wae. Kowe kena wae. Kowe kena wae umpama mengko bapak ngeparengke. Ya kowe arep diangkat anak karo bapak, ora apa-apa. Oke, ning aku ora sudi dadi adimu. Liripun mboten kersa dados rayi kula. Ora sudi. Angko nek kowe dadi sing luwih tuwa, kowe dadi kakangku, terus kowe apa-apa menangan. Sing tuwa ki luwih menangan. Terus sing nom kaya aku ngene iki terus arep oleh apa saka bapak? Angko warisan nek ketambahan kowe umpama bapak modar. Wus. Karo wong tuwa kok modar-modar kae. Ya umpama
Semar pejah tilar donya. Mongko keseselan kowe, engko warisane didom nang kowe. Dadi aku menguman pirang kedhak mengko aku engko. Wong sawahe bapak sing kidul UNJ kaki akeh banget jembar banget. Dinyang pengusaha 2 miliar ora dinehke. Kae sesuk bakal lumintir ning aku. Kersanipun kados pundi lan gandeng jenengipun menapa kalian warisan. Jernyatanipun kula menika namung nyuwun pengayomanipun Lurah Semar Badranaya. Ora iso, ora iso. Nek kowe njaluk supayane Semar ngangkat kowe minangka anak Bagong sing ora nrimake. Kena kowe diangkat di aku dadi anake Semar ning langkana dhisik kuwandane Bagong. Ngono? Wis ngene saiki paitan wani wae aku. Karo kowe, aku ora wedi karo kowe. Mergo kowe iki apa? Kowe iki wong neneka lah kok terus njaluk sing luweh-luweh karo bapak. Ora nyerung karo anak-anake Semar sing asli. Kula menika mboten badhe nyuwun brana picis menapa-menapa kalian pun Kanjeng Rama Kyai Semar Badranaya. Aja njeluk Rama nek urung diaku anak. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa kalian Kyai Semar Badranaya. Kula namung nyuwun supados kula dipun ayomi. Ya ora apa-apa, kowe diayomi ora apa-apa. Ning kowe ora entuk ngluwi. Ora entuk ngunggah-unggahi karo aku, Bagong. Sidane entuk apa ora entuk iki? Ora entuk. Jare ora apa-apa. Pokoke ora entuk, mau ora apa-apa, saiki ora entuk. Bocah kok le mencla-menclik. Nek kowe arep pengen diaku anake bapak, langkana batange Bagong, oncatno nyawane Bagong. Jalanan sukertaning bawana iblis lanat menungso ora tatanan ning atase aku mung arep njaluk pengayoman karo Kyai Semar Badranaya lan aku iki sowan ngersani Kyai Semar Badranaya ora sowan ngersani Lurah Bagong kena ngopo sing delangap-delangap mene wangsulan malah anake dudu kok bapakne kamangka aku duweni wigati karo wong tuane karo bapakne Bagong sambung rapete apa lan wewenange apa Bagong meni wangsulan marang Kasdu Wringin. Ya ben. Aku ki minangka wakile bapak, jer aku ki sing nom dhewe. Wong anak nom dhewe ki dadi wakile wong tuwa. Kowe arep ngopo? Nek kowe arep ora trima, kowe arep wani karo aku, kene maju kene, tak emun ndasmu mati dening aku. Mati dening aku. Kowe tak untapen nyawamu ning kayangane Bathara Yama Dipati. Sare. Aja dipisah, aja dipisah, aja dipisah, aja dipisah, mati kowe, mati kowe. Caedan bapakne mah diantemi. Sare ora? Sare ora? Aja dipisah to arep tak antemi. Antemi apa kowe? Ora ngantemi iki mah ngantemi bapak. Mangsane lara apa piye? Mangsane kok bocah kok sak geleme dhewe. Ayo aja dipisah aku ora trima kok nek dake dadi anakmu aku mon nek dadi adine. Sik. Perkara iki ora iso dienggo gontokan. Perkara kaya ngene iki ora iso kok dirembuk kanthi serana kasar. Terus karemu piye? Minggir tak rembuke karo Kasdu Wringin. Pangapuramu ya Role Kasdu Wringin. Nuwun sewu Kyai. Kula menika mboten nggadahi raos kuciwa menika mboten. Awit tantrimanipun ingkang abdipun Kasdu Wringin menika ning atasipun kula mbetahaken wigatos lan nyuwun dawuhipun Kyai Nayantaka.
Lah kok teko ingkang paring dawuh malah ki Lurah Bagong. Wis ngene. Kados pundi? Kowe urung tak tampa minangka anakku. Ngono? Kowe urung sida tak angkat dadi anak. Ndak nek kowe saiki tak angkat dadi anakku saiki, kowe iki babine iki ora trima. Babi menyrudu kowe ngono apa piye? Kowe ya sak geleme dhewe karo bapak kok ora. Awas janji tak tampa pas witane saiki tak angkat dadi anak, nyawamu sing dadi jole. Karepmu karo bapakne kok sia-sia. Lajeng kersanipun Ki Lurah Semar kados pundi? Ngene. Kowe tak tampa lehmu arep suwita ngersaku. Lehmu arep kepengin dadi anakku tak tampa. Ning watone kowe bantu sartane gawe srana kasembadane kadangmu Bagong, calon kakangmu Bagong len duwe gegayuhan arep mbangun desa. Menapa kudanganipun nadyan kedah nyabrang samudra minggah pawukir kula mboten badhe awel. Sak mangke kula sagah nglakahi menawi nglakoni ingkang dados pepanggil rubanipun Kyai Semar. Moh ngapa? Nek lehku mbangun desa dibantu kowe aku ora sudi. Ngene. Wong urip ning alam padang ki mung sawang sinawang. Sawang sinawang piye? Ketoke kere jebul tenan. Ketoke sugih jebul kere. Kuwi ning donya ki wis umum kaya ngono. Dadi umpama kowe kuwi arep dibantu karo kasduwringin ben kasembadan lehmu mbangun desa, aku malah seneng. Nek cara aku malah seneng. Nek cara aku mergo ngene. Aku ora kecayalan golek sarasrana kasembatan apa sing dadi panjangkaku, malah wong liya wis mbantu karo aku kuwi aku seneng banget nek cara aku. Ana, nek caramu mbuh ya wis kon mangkat kowe. Ning mesti sing ora iso wong karo Kurawa ora kenal kok. Aja waton bisa ngucap kowe Le Bagong. Kersanipun Kyai Semar kados pundi? Ngene. Panjangkane anakku Bagong dheweke arep miwiti nggone mbangun desa. Kamangka syarat seranane miturut pangandikaning dewa. Isa kaleksanan Le Bagong bangun desa waton isa mboyong sartane disekseni dening Kurawa cacahe 100. Kagyatri sang kapirang ori nangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Nai sampun mrasta dawuhipun Kyai Semar Badrana sak mangke kula semedya nyuwun pamit madal masiran. Sing ati-ati kasduwring. Prayetna semuriris eka balik titiane gandayane Trisunya Purnama Sasi Engko nek nganti kasembadan
Aku ora tanggungan. Pokoke aku emoh dadi adine Kasdubringin. Ora. Ning ya arep kowe kepenak. Mergo kowe wis arep dibantu karo Kasdubringin, ya terus aja ngepenakke awak. Karepmu piye? Susulen, pelapaten. Mbok menawa ana lelakon sing dumadi, ya. Nek kon maju mungsuh Kurawa aku ora bakal wedi umpama Kurawa mengko ora trima lho. Iya, umpama arep nganggo gelut barang lho. Ya nganggo. Ya aja. Gareng karo Petruk ya aja keri. Nggih pangistaken dawuh, nggih pangistaken dawuh. Njaluk pamit saiki Mir Slak. Kemengan iki kok. Njaluk pangestumu Mir. Iya. Anak-anak kae. Gegayuane lahir batin, gegayuane apik. Nek ora tak dombengi mundhak malah sasar susur lakune ya. Tak tutke, tak sawang saka ngantariksa tole-tole.